Jemur pergombalan karo persemfakan dibatiri rintik-rintik udan guys. Tapi ini ya mandan-mandan panas, mandan kriwis-kriwis. Akhirnya tetep tok jemur guys. Ya berharap engko panas cetar Mbah Henol ya guys. Alhamdulillah banget ki rampung ngombe manual mandan kasih guys. Jam 09.30 wis rampung mau langsung bae tak jemur. Dilalai guys, awane panas yo rezeki kan ya ora garing kain tidak keli asap. Sing sebelah wetan wis rampung ki gari pindah sing sak belah kulon guys. Ki ana motor tapi udah motornya nyong guys, ana wong parkir nang ngarep omah nyong anu negori pring. Arep tak ilina wong anu kaya iki kan dadi ke syuting malahane dikunci setang lah ya wis lah belilah jurnal lah ya guys. Akhirnya nyong fokus jemur bae ora sidang ilina motor lah wong angel dikunci setang sih. Belilah ketetesan kain hehehe.